Sawerane ditunggu. Karo delok karo nyawer. Ayo. Saatnya gayenge. Aturane karo nyawer sing delok karo nyawer ya. Gayenge kok.
Nyuwun sewu dhumateng Bapak Ibu sagung rawuh. Menika badhe wonten acara potong tumpeng pramila saking menika dhumateng Ibu Bapak Suhardi kalian Ibu Surati kalian putranipun ingkang dipun ulang tahuni supados ngajeng wonten ing kalagan. Semoga Pak Suhardi kalian Ibu Surati kalian ingkang dipun ulang tahuni. Monggo-monggo. Kokap kota no, tekan kokap kota ndur KUA ya ketemu. Tiara iso nguyu Tia. Nglirik aku tok ora iso nguyu. Iki lho kokap kota tak tulis nang dhuwur kokap kota. Iki kok tekan jam 12 pokoknya. Guyu Tia. Ya, tetep layar ya. Iya takon tetep layar. Monggo dipun potong, nah, ya, dipotong tumpengnya ya. Idam-idamaken datang tiang sepulipun nuwun panjenenganipun datang Bapak Ibu sagung rawuh sedaya. Salajengipun kita semangaken datang kanca-kanca paguyuban monggo dipun pajenengaken kula serahke datang bejen karo pentul semoga monggo dienconi Mbah. Des. Ayo iki dong. Jenenge Aijen iki lagi wong iki aku kaya wong iki lah. Penule bakokmu aduh. Iki cilakan ning cilaka. Cilakane ya awakku iki. Lah ya wis ora apa-apa. Tak lakonane. Heeh. Iki cilaka aku to. Sing cilaka aku. Kepiye? Ayo njeplak ya ngeplak. Ayo dobel amplop mekatat. Iya. Wah, wis ora apa-apa. Wis ya ora apa-apa dilakoni ya nggih. Ya iki ngaso to. Najan to wis suwe ra tau kepethuk karo sedulur-sedulur kabeh aku bisa ora budaya. Wah, ning bengi iki meriah banget jere. Ya, aturaken sugeng riyadi to. Lan aturaken sugeng riyadi. Ayo kowe. Ya iki ngono dasarane iki sisik sasi sing becik ta si apik. Awake dhewe yo mestine karo warga masyarakat Indonesia okaki mesti akeh
salahe kedosane ya njaluk ngapura ya muga-muga ngono kuwi soalnya saka paring pangapura nek ngono kok ya heeh ya muga-muga warga sedaya ya kersa paring pangapunten ngono ya muga-muga pinangan kesehatan ya heeh kowe jane bengi iki panyayung meriah tenan wis ora kaya ya najan ta awake dhewe wis ora gadah ya muga-muga iso lanjut sehat Alhamdulillah bengi iki ya paringi terang kok. heeh muga-muga terang ya lah ya iki ngene lho ya bengi mau ulang tahun ya heeh ulang tahun ping 10 bangsa wis ora ulang tahun iki kaya kono barang iki apa ulang tahun perkawinan nah wah iya oh kang ulang tahun kawin yo piye lah ya serapopo ya nek kok karang wong goblok ya mbok aja kesuwen jarang yo nyolong mengko ndak kesuwen ya sole do jumlah mejer lah pak kesel jadi padha dierang-erangi mengko iya